tulisan dudu kelambi. Iki contoh. Kowe engko anggere aku nesu aku rono tak banting ambiar. Kok dibanting barang? Dusun. Merti. Merti. Mer Dudu meteri. ora meteri itu nah modar sing meteri. Mubeng dusun ora. Meteri iki semeter, 2 meter kae meteri. Oh, mengukur panjang ya. Nek Kamu bang tekan desa pirang gedene ya. Garise sepiro? Ah iya kok merti. Merti. Merti desa dusun. Heeh, dusun Kompakan po? kompakan. Duduk. Ngendi? Kelepu. Aku ki bingung soalnya tulisane kelepu kompakan nanggap wayang. Dadine kelepu desa kompakan nanggap wayang. Sik tak jelaske kowe. Dusun Klepu kuwi kompak bersatu nanggap wayang. Ora nganggo bersatu. Dusun kelepu, Rasul kelepu, kompakan nanggap wayang, kelepu kompakan nanggap wayang. Orang nganggo bersatu. Ya, kompak. Kompak iki istilahnya nek wong 10 ngene iki yo nganggo klambi putih kabeh iku kompak. Iki tulisan dudu kelambi. Iki contoh. Kowe engko anggere aku nesu aku rono tak banting ambiar. Kok dibanting barang? Lah kowe ngeyel banget. Kompak itu namanya bersatu. Ngono lho, guyub rukun. Oh, maksudnya bersam kompak to kuwine. Guyub rukun kompak. Oh, kompak. Nanggap wayang. Oh, bersama-sama nanggap wayang. Kompake wong 100 pira, penduduk dusun Klepu iki 100 pira iso kompak nanggap wayang. Oh, bersama kompak nanggap wayang. Duduk desane kompakan. Sing bener kelepu bersama-sama nanggap wayang dalange Kiseno Nugroho Gendeng. Aku ki nek ora ngejak ya kowe iki mesakake. Nek tak jak lagi ki dalang digendeng-gendengke. Ya ora apa-apa. Lah nek dalang pancene kudu gendeng. Kok kudu gendeng? Soale nek ra gendeng ya anyep. Kok anyep? Anyep engko rada seneng, kudu gendeng. Dadine iso guyu dhewe, engko nangis dhewe, disaur-saur dhewe le ngomong. Lah kuwi kan gendeng. Nek ora tak ewangi gendeng ngene iki kowe ora mangan. Seneng aku. Pancen aku cantik kok padake. Ah iya, sapa sinden semene ndo dibojo kabeh sing urung ming kowe kan berarti kamu itu menjaga kepekoanmu. Oh iya ya, Pak. Iya. Kok kowe ngecet to nek aku ra duwe bojo? Ora, maksudnya kamu bisa menjaga kepekoanmu, kecantikanmu kamu. Ya rasa nyinggung-nyinggung ra duwe bojo. Oh iya, ra ya wong. Ana senggane lho. Apa? Randedet, randeyang, dewe, wani. Ngono kuwi saiki wis ana sengkaane kuwi demes bangun. Dewe wani padake aja diece. Kuwi adalah sebuah kredibilitas yang tinggi. Wah, ngomong sapa ya mergo kowe yang rindiyang sing lanang ra kuat. Oh, kok ra kuate Kami kok getak-getak terus kok. Iya. Ngopo digetak-getak piye? Nek omonganmu kaya ngono kuwi sapa wong lanang sing kuat? Aku ngejak kowe seprene iki aku wis meh buyer kok ndasku wis ana. Dasmu buyer. Dasmu kuwi. Jelas, ke dasmu buyer. Nek ngelokke sirahku dhewe ndas ora apa-apa. Nek kowe ngelokke aku ki mestaka kok ndas-daske. Lah kowe ngomong das kok. Ora tak kei dit lho esuk-esuk kowe. Ya mestaka kowe. Ah. Mustakamu buyar, ya ora wangon tetep dasmu buyar. Ya wis sakaremu. Ya. Keren yo. Ngono lho das. Ah. Hei, aja dienggo kuwi ora. Ora bene. Das. Oh iya. Itu nek kuwi nek kanggone wong Jawa kasar. Dadi kasar. ndas ki aja dienggo. Nek ngelokke aku ndas ki malah ra apa-apa. Iya, ndas ki apa? Tas kuwi sirah. Kepala. Kepala. Nek basa Indonesia. Kepalan tas.
Bulurah kae apa ae? Bulurah yo ndase desa. Kepalane kelurahane. Berarti kan yo ndase kelurahan desa. Kuwi pemimpin, seorang pemimpin. Ngapunten nggih Bu, ngapunten. Seorang pemimpin. Kae lho bulurah ono kae lho. Bu, nggih Bu, pemimpin yang luar biasa. Kuwi dase iki. Ah, padune wewet. Heh? Tenan sing salah piye ne? Iya, aku wis bolak-balik ngelokke sapa-sapa kok. Dek mben kae nang kampus ya tak unekke ndase kampus. Rektor tak unekke ndase kampus, ayo. Pak Rektor kemekelen kok ya. Mustakanipun lurah. Mustaka desa. Mustaka desa. Padake mustaka desa. Kepala rombongan ya mustaka rombongan. Mustaka rombongan. Nek ndase rombongan iki. Celeng iki. Aku ki sing kejak kowe kok malah tok ndadaske. Ora. Penak ndes. Wah. Nek kene iki guyub rukun tenan ya Pak ya. Seneng nek Gunung Kidul ki nek nanggap wayang ki kabeh guyub rukun ngono lho, kabeh teko. Mengko nek teko ya ning endi goleki kancane. Aku nganti kaget ya mau. Soale ana sing goleki dari kancane goleki A, goleki B ngono kuwi ngantek nganggo HP. Ra ketok njuk disenteri dhewe. Hahaha ngono ki nek kaya memedi. Goleki ngene-ngene iki goleki nggo HP. Kowe iki nang Jawa wis tau weruh memedi kok. Ngerti aku medi kuwi. Memedi kok medi-medi. Ya memedi kaya genderuwo. Oh. Weruh ning gambar tapi ne. Oh, kuwi. Kaya nek Pak Seno wis tau dadi ketoprak kae nganggo rambut rewu-rewu kae. Kaya ngono kaya genderuwo. Ngecak cengelmu. Genderuwo. Iya. Yo genderuwo. Ayo memedi arep medeni kowe wis gila sithik. Ana memedi medine glangsar mlayu. Iya. Terus takoni kancane, "Ngopo kok mlayu? Wis tak medeni iki malah medeni." Iya, ya karo nembang Mbak Elisa. Oke, nembang. Iku nek kowe basane kaya ngono kuwi, tak tempukke sinden saka Majenang kuwi mumet genti kowe kok tenan. Majenang? Lho iki Mbak Rido iki. Oh, Majenang ana daerah he? Majenang. Hayo jenang sing kaya bubur kae to. Aku nggo raup kowe kuwi. Kok ana desa ngono kuwi jemek berarti ne? Hah? Jemek. Encer. Kaya kan. Majenang iki desa Jemek ngono piye? Ya. Kuwi jenenge ya. Kuwi daerah ngendi? Cilacap. Oh, Cilacap. Kulon. Oh, kok iso marake ndasku mumet kenapa? Aku kok delok ana kata-katane rasa tak kandhani saiki, kowe saiki nembang sik. Oh ya. Sirahe difreske sik, engko sadurunge sirahe mumet, bar kuwi engko tak jodokke iki mesti kowe, "Apa, Pak?" Ora tak artekke. Oh iya, oke. Jajal tak artekke dhewe engko. Ya. Nembange apa? Apa ya? Napa, Pak? Bajing loncat mengke. Mboten beto e bajinge. Wah, ngrengarane aku antil kowe. Mboten. Nggih, kula bawa riyen nggih. Anu, engko bajinge loncat sing apik saka Majenang iki. Nggih. Meh cedhak Sunda. Oke. Heeh. Mbak sinten? Mbak Rido. Pak Rido. Rido. Mbak Rido Roma. Anake Roma Irama. Oh, iki to wong ngene. Lanang ki? Kok wedok? Kok dadi wedok? Kok aku penasaran kok takon lah. Yo, lagune apa? Engko bajing loncat iso Mbak Rido apa Mbak Ayu sing apik. Yo, berarti nek sing alus-alus wae yo. Heeh. Jajal kowe wong kasar nembang halus apik ora? Yo apik padake. Wani pira? Murah lho, Bu. Gending sak gending 150. Jarene Pak Delange. Sak gending napa tepong napa gendinge apa to sajane, Pak? Nek ning pasar ka yo kanggo gendinge. Nek tuku iya, gending membeli ini apa ini namanya gending. Sing iki tepong. Berarti kowe kerep blonjo ning pasar ya? Iya blonjo, masak dhewe ben murah. Oh, ya blonjo iwak-iwak pitik no barang. Iya iwak pitik. Oh. Ana jeronan,
Nek kon silit jenenge Berutu. Nek kuine Ngapa to, Pak? Ora apa-apa to? Mbok ya diperhalus. Perhalus piye ne? Brutu tok rasa nganggo silit. Mboten pareng. Ora entuk. Ya ngapunten nggih, sedaya mawon. Lah ya ora apa-apa. Lah jenenge kuwi. Ah iya sing tok sebut kan udune wong nggone pitik. Pitik. Ah iya. Sara ora salah to? Ora. Ora. Kewan rapopo to? Ora apa-apa. Wis Ya, tau weh. weruh kowe kuwi, brutu. Baru tuwis. Ah. Di sate barang. Wis tau ngilo ngono. Ngilo. Ngiro brutu iki tok padhak kira lambemu ora. Wah ya pancen padha ya. Nek mecucu pancene kaya kono. Nek cucu ngono kuwi. Ya. Aja turu sore kaki Dewa nganglang jagat nyangkeng bokor kenca nane isi ineto ngota tulah sandang kelawan pangan Streaming juga jangan lupa diumumkan. Ya, streaming dari Dalang Seno Channel dan PWKS Live. Jangan lupa semuanya, Mbah, halo Mbah. Halo Bapak Ibuku. Wah, aku seneng Iki iki. dadar sapa ya? Dadah karo kamerane. Kan aku ditonton sak dunia. Padake. Apa mbahmu isih melek ya ini iki? Ora. Mbokmu ya isih melek ya ini iki. Ora. Ayo wis asa dadar. Ya kan ditonton sesok iso, canggih padake. Iki sing nonton mau tak delok mau sudah 8.000 lebih Dalang Seno. 8.000. 3.000 lebih PWKS Live berarti 11.000. Wah, luar seluruh dunia biasa. menonton malam Nek ini. tek ning dinahke lapangan ra sedeng. Oh iki ora cukup iki. Ra sedeng. Iya, ra sedeng kok sedeng. Ra sedeng. Iya. Ya iku bagian nipon. Juga ada beberapa sing nonton secara bareng-bareng. Ya, Nobar nonton bareng. Singapura nonton bareng. Ya. Malaysia nonton Pakai bareng. layar tancap. Iya, terus iki
grup wayang orang Barata Jakarta juga nonton bareng. Luar biasa. Akhirnya wayang kulit semakin dikenal di dunia. Ya, makanya kowe tresno karo wayang kulit. Wis rasa bali ning Sulawesi ngopo ning Sulawesi? Ya pisan-pisan Bali, Pak. Ben aku njaluk sangu. Njaluk sangu sapa? Ya jenengan bosku lho. Masa ya njaluk? Lah wong kowe tekan kene aku ora nekake kok mulih njaluk sangu. Mulih karepmu ora karepmu. Ya biasanya nek dalang tega ya kaya ngono kuwi. Ale ra tega ngapa kowe ngendas-daske aku kok. Apa nggonmu broto? Ora. Broto ki ngok iwak. Iwak. Iwak pitik. Iwak. Iwak ikan yo iwak, pitik yo iwak, kebo yo iwak, kabeh iwak yo ning kene. Heeh. Ya. Wes po mau. Wis. Sampun. Durung. Lah iya. Wong maleksa barna rimo tibake apa? Janjine piye? Janjine piye? Ya, monggo buka bonang. Diroro diroro. Ya. Gayane joget. Yo jajal ben ketobang. Janjine
aja sembrono mbok yo sing nyata timbang urine dadi tulodo mungguh karepmu kowe tansah rejo aku tangkastu nyawang wujudmu ayo tarukon aja ngalamun timbang terus bingung mundak keketon timbang bingung wong lantong nyawang mendung kurung jawes payung kowe amlang aku trimo apa becik ngelingi witin ati saiki arep apa tur nyatane Wah, ya dihabiskan, dintekke, ya. yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalaman tembe burine mundak Ya, bagus. Yeah. Udah bagus. Oke. Hah? Lagi ardan tadi kok. Oke. Kletak-kletak muter. Kletak kok. Kletak iki. Wi, cakepane diapalke neh. Ya ya. Jangan keliru-keliru. Ya, baik 2 3 lupa. Kamu harus karena ditonton seluruh dunia itu harus konsisten. Oh, oke. Nanti ndak dikomentari Elisa kurang apal. Elisa. Oh, iya. Nah, hati-hati. Siap, Bos. Ayo Do, Rido, kowe meduna kono Do, kae digawe mumet sirahe kae. Mbak Rido Roma. Kowe kok nek ora takon aku lho, kudu paham lho ya. Ya dijajal. Nah, iki Mbak Rido Roma. Ya. Monggo. Saking dalu, Mbak. Selamat malam, Mbak. Oh ya. Priwe Mbak Ayu Elisa, kesel apa ora? Modar kowe. Aku Mbak Ayu Elisa. Ya. Kesel apa urung? Mesin. Kesel apa urung? Oh, kesel. Ya. Durung. Maning. Maning. Kapok kowe. Anggere takon aku bandem cempala kowe malah. Sing mumet malah nyong, Pak. Kepriwe? Sing mumet malah nyong. Iki aja digawe mumet Oh, kaya iya, kowe, iya. biasa bae. Maning apa maning? Kuli malah si Elisa gawenan mumet, bathuke kiye, Maning. menaja ngedas-dasnya dalang. Maning itu apa ya? Lagi. Oh, lagi. Ya. Sing lagi apa nih? Aduh. Kuli nembang maning. Ya wis no siji-siji kowe cok gaji buta nek ra nembang nih. Gaji buta apa? Gaji bisa ndeleng. Deleng. Deleng kacang. Gue tulis kedele. Deleng ki apa? Ndeleng ya, ndeleng. Aduh, Jan. Melihat. Oh, matane. Ya. Oh, ya. Malah mata-mata ke. Melihat. Ika, Rido aja larati kayak kowe tuli omongane pancen kayak kowe. Kayak kuwek ngopo kayak kuwek? Kuwek. Kue udah gue tulis manuk. Kue bolu. Iya. Kue biskuit. Kue karo gue beda. Oh, kue. Nek kue roti. Ya. Nek gue iku. Oh, kue iku. Ya. Medasku. Kue iku, kue roti. Ya. Kue roti iku. Ya. Yo. Mutar kowe. Ayo, tuli ra bisa ya, Rika. Rika apa mende?
Tuli Rika bisa nyauri omongan si Rido ya. Rido ya. Iya. Ya ini Rido memang. Kayak kowe Tuli Rika bisa ngomong cara Banyumas kayak kowe. Banyumas itu kayak gue. Raine Enggak, masih Banyumas papa. itu daerah. Iya, bahasanya Ya. sih kayak kowe. Iya bahasanya seperti Bahasanya kue. kayak gini, Ya. kayak nyongi ngomong kie. Bahasane Oh, ngapa? Goblok timen Rika. Kamu piye? Itu anak pitik. Rika ngakuni S2 tapi goblok banget kayak kok. Ya gablek gak tahu bahasanya. Mulane belajar. Ya belajar, Ya. mari do diajari. Belajar bahasa ngapak. Ngapak. Aku Orang bahasa ngapak, orang kepenak. Oh, kudu Ya. ngapak Kudu supaya ngapak. kepenak. Ya. Oh, ya di kepenak kake Ya. ya. Monggo di kepenak kake. Carane kepriwe men kepenak. Daretine. Ora retine. iki sing mumet ora men kowe, penontonnya kowe mumet kok. Delok dua daerah do omong-omongan niki. Momet endase. Iya. Ra apa-apa sing penting nembang wangun wis do keplok-keplok. Mau wis do tane duit 5.000 Kene keplok-keplok. Keplok-keplok ini. Keplok. Yo keplok-keplok. Ya. Keplok-keplok tuh kayak gini keplok-keplok. Apa ngene keplok-keplok? Mabur-mabur. Oh, mabur keplok. Iya. Oh, manuk keplok. Iya. Oh iya, manuk keplok, nyamuk keplok. Manuk ora keplok. Kowe duwe manuk. Ketokan duwene mung kire ki ning omah. Arung weruh aku. Kira ya ora. Manuke dalange ora keplok. Ora. Iya, manuke wis ora keplok. Ora keplok. Iya. Ra retina aku nih manuke ora keplok. Iya. Padahal angkiran duwe manuk. Duwe Duwene ki kire jenenge jeli. tekan Dani ya. Pak Dalang duwe manuk, tapi wis ora berguna, wis keplok-keplok. Oh, duwe manuk. Iya. Yo kabari aku nek duwe manuk. Sesuk tak dudui wae rasa tak kabari sa. Ya aku arep ndelok apa love Oh bird, iya, apa oleh. apa ngono. Oleh ra nih. apa-apa. Ning wis ra keplok lho ya. Ya, pomen arep tak jupuk tak colong lumayan nih 2 juta. Golet manuke sing isih keplok bae. Sing keplok ya, nek ra Iya. keplok ra payu. Ora payu, wis ora payu. Oh, iya. So tak golek. Ayo ana sing nyuwun bajing loncat, Mbak. Oh, nggih, Rijo. Pak Dalang, Bajing. siap. Ya. Mbak, kowe bajing, Mbak. Aku bajing. Bajing aku Kowe loncate. bae bajingnya, aku sing loncat. Oh, aku bajinge ya. Iya. Ya, aku tak bajing. Ya, aku sing loncat. Ya oke. Ya. Di nganggo bawa. Ya. Oke. Bawa udu bawa. Bawai mau ngene. Anggere nang Cilacap ada di O. Kok piye to, Pak? Oh, Ya. dadi A. Nek Sego. ada itu sama dengan basa Jawane ono. Mata moto. Sego Iki nek dibalik amene. nek Jawa sego, nek Cilacap sega. Ya. Oh, dan Nek Jawa Jadi- ono, nek Cilacap ana. Anak. Ana, oh dibalik meneh. Iya. Kaya bahasa Indonesia. Ya, mirip bahasa Indonesia. Oh, berarti mata. Tapi anak penekanane. Ora, ning Indonesia kan anak ada. Ning kene anak, dadi kayak anak kane nang burine. anake sapa? Aduh. Udu anak, wis lanyo nembang bae lah. Wis nembang, wis mah. Ini Ya malah wong sing- tendasku, Pak. Iya, wis digrujuk wedang jeruk kuwi kono kok. Iya. Mbak yo, Mbak. Monggo, Mbak. Ya. Gunung Galunggung Kapungkur Wah. Kaya tilang suara. Kok iso ya, Mbak? Ki ning gulungmu menopane. Kok iso kaya suling. anak manuke. Oh, ya, sesolat mangan. Mangan manuk ya. Yo. Ya. Ning kene ora, tapi ning kene mangane ki apa? Walang. Walang. Ya. Ning Gunung Doyan Kidul walang. walang. Apa nang Sumatera nang walang? Ning Nang Sulawesi. Gunung Kidul ning kene le mangan walang, Mbak. Oh. Iya, nganggo sambel. Walang nganggo sambel. Sambel. Kowe sesuk nek kangelan golek walang, kowe seneng to? Yo. Kowe mau nggo sak lodong entek to? Oh, Ah seneng. nek nang Yojo nek dadak rasan dadak dene nggon aku akeh. Akeh. Akeh, tanah lodong wisan. Denane. Wes, tak keke kowe sa, 3 lodong coro. Coroi kecoa ya. Dudu walang.
Kecoa panganan dhewe. Radoyan. Dek ngerti tak apusi. Yo Mbak Rido. Gunung semedangkan tunjang telaga sakawayana Mbak rasa nangis lho, Mbak. Kok malam aku melu trenyo, Mbak. Oh alah, nadane genah kayak gue, nadane. Kayak gue. Cengkok Sunda iki ngono kuwi ora nangis kok ya. Kaya rebab, suarane kaya rebab. Padahal gini ora direbabi ya. Kepriye? Ora direbabi ya. Sing rebab masuk angin kuwi wis. Aja ngantuk, Pak. Ayo direbabi, Pak. Ah, jane bawa iki penak direbabi. Iya. Dalange sih ngerti wayahe wong turu kok nyambut gawe. Ya kademen nggih sing nyebab lah. Ki omong apa kowe? Kowe omong. Ki aja nyalana sing rebab, Rika sing ora ngerti wong wayahe siki mek wengi-wengi wayahe wong turu malah kon nyambut gawe ya Ki sing Tuli rebab. wayangan nang ndi, Bae? Konjar, areti kowe yo aneh. Ya sik meneng kowe meneng sik. Oh iya. Tuli wayangan nang endi bae kuwi bengi ora ana wayangan kok awan-awan. Iya ngesuk khusus Pak Seno wayangane awan. Sing nonton tambah akeh, Pak. Ora umum kowe gimana. Ngerti wae. Yo. Rembeci di tengah leuweung junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan tedi Rebapane singa-singa. Pak Santoso kok singa? Ayo, rebapane Jawa, cengkoke Sunda ora apa-apa ya. Tarim dawayana ngancik di negara dina Sunda. Ya, terima kasih. Ya, Rika, makanak-kanak, dek kanak-kanak. Ya, Ngomong apa sih, Mbak? ngapak? Mbok Ayu ini mikir ngomong apa? Makanak-kanak apa dek? Strak. Dak. Mbok tutuken mik cangkeme ku. Ora ada kok. Ya kan sing penting aku akak-akak. Makanak-kanak, das. Brak. Jenengane Dak kanak-kanak. Rika bar mangan mercon apa kepriwen? Mercen dak kanak. Aduh, Jen. Dadak. Kagem para streaming neng dalem ya no, ya diaturi bajing loncat Nggih. yang sekarang berjumlah 14.000 penonton. Luar biasa. 14.000 penonton. 14.000 itu Hebat, satu ya. channel apa dua channel? Dua channel. 14.000 penonton Yo, seluruh up dunia. tambah 1.000 lagi. Yo, sewu. Kene kaya wong dodolan. Ya. Malah kaya wong dodolan Uga nang pasar. iki anu apa jenenge iki bapak-bapak neng kampungku kono ya nobar neng Sedayu kono. Heeh, Pak. Kabeh wae padha tak aturi salam. Yo, monggo Ya. diaturake. Bajing loncat made in Monggo. Mbak Rido. Yo. Dados.
kepriwe? Abdi lepat narasa Ngomong apa gimana kamu? Dek ora iso wis, dek ora iso, ora bakal iso ngapalke wis. Iki ngawur ya, Pak ya? Ngawur ki. Lha ngomong ngawur, langka artine guwek-guwek apik-apik apa? Ya apik-apik. Apik. Apik-apik. Apik ya. Ya kar. Apa
kuwi mambune dalange apek. Apek ya. Nggih. Ya. Matur suwun Mbak Rido. Pada-pada, Pak. Ya. Pada jayanya. Iya. Pada jayanya Hana Caraka. Iya. Kayak malah dong ana acara kadang Ya ready nih aku. Iya. Mbak yo Wes, mengko gimana apa wes? Mbak Lisa. Wis di anu apa jenenge iki wis jam 1:30 luwih. Oke. Mengko gara-gara diaturake iki Siap. jane awake dhewe disusul sedulur lho, Nok.